gratis wis diurus karo Bu Inul. Inpunari Inul. Ayo, Bang. Hidangannya. Nah, menawi Bu E badhe ngersake napa, Bu? Bu E. Wah, tenan. Ibu-ibu catering sakmono kae tak sawang nggih ton seger kabeh. Anjir. Lah opo ket mau ngemil terus ya penyanyine ya seger kabeh, Mas. Tenan. Bu, alhamdulillah sehat nggih. Badhe nembang mangke katur tembangipun napa mangke latur wekdal. Nah, ditenggo nggih Kang Mas. Dandan ayu-ayu. Seragam ya kompak. Monggo. Dari depan. Tresna iki. Yeah.
ngamuk iki beker-beker jarane. Piye piye piye. Jarane beker-beker iki. Mas Ganden ku sayang. Tresna iki ora Kayang elok, nawang angel.